Sudah, jangan Ayo berteman. ngapa? Sudah. Padha lanang sudah. iki. Sabar. Ayo ngapa padha lanang iki? Sak giepuk tenan kowe nang kene malah. Mbak Edi nangkap wong tawur. Nggih, nek Sumbar iki kaya iya. Gunggo kene. Cuk. Lah kene. Rasa apa? Ngentut. Mapret ngono e. Asli sumpah. Lah ki aku Jawa Timur aku ya metuno cuk ngono. Lah wong jenengku karo mapret. Lah wong ki 84 lho, lah ki pendol. Oh dek iki ning gone depan gedung DPRD Jatim yo ngono lho. Modele kaya ora ngawai mlakune yo banter lho. Mbok disumpeli. Lho. Lah terus balik. Wong kelakuane kok ngentut niku kesuksesan. Lah mboten ngentut Mas periksane.